Bener kandamu ora gampang boyong kawan Semar Putra Noyo. Aku pedho kawan Repondo Seto kang bisa tata jalma. Apa lho Rago? Anoman ring rapa nyung srawu anoman wong jaman kowe utawi. Nyung wis srawu anoman. Anoman seketek putih kuwi jaman negara ngalong kadiraja paribasa. Dadi senapatine wong Pancawati. Lah siki wis jaman pendamai ya to. Iya. Semarke wong panjang umur. Wong anggur gelem ndawur ya panjang umur. Iya nang ndi ketemu Anoman uripe genep bahagia sih. Nomor 1 genep bahagia sih. Anoman panjang umur kuwi. Wiwit jaman kemiyen wis ketemu Anoman, jaman sini ketemu Anoman. Nika tenang lara paribasan tan tenang pati. Awit Anoman ngrasuk bayu sing jeneng Bayu Langgeng. Arepa panjenengan dugang-dugang Anoman ora badang menang. Ora-orane panjenengan kuwi ra dipangdalan kok. Ayo dipangdalan.
ayune perwasa jati pangira jagat kodhong kinaryara kembang lintang kalau kelangit sur yang bumi bengkak prati oyote sang bayu bajra gumantening wengi sajroning wengi. Dereng wonten ingkang carita. Kang carita namung gambaring Arga Tursina, argaraning gunungan. Tursina yen dicatur isine ana marma ginambar segitiga. Minangka pelambang uriping menungsa manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam kang telu perangan. Yaiku alam kalbu, alam rami, piwah alaming kelanggengan. Alam kalbu, alaming kunang jebing bayi. Kinandut jrogo garbaning biyung.
Sampurnane 9 bulan 10 dina alam rame uriping menungsa ing percaya kang ngendikane Purnasis bebasan kaya wong kang mampir ngombe ningkih alami kelanggengan sumongan raga sampun pinisah manera ana dadi ana sapisana mripring asale ora ana Bojo ing gurungan ana gambar kembang ponco warna kembang gandane wangi ponco 5 warna rupa menungsa kang gawe luhur asmane kertu marang sembah kang limang perkara bangsa kita kagungan paugeran Pancasila jawing agama suci salat sedina wengi 5 wektu kang minangka dados cagake agama ana gambar kayu kasturi pange papat godhonge songo ngadegi jejeg pange papat wetan kidul lan lor wadake menungsa kedurungan anapsir patang perkara bumi geni banyu angin cahya bangir putih kuning cara sedulur papate menungsa supiyah hamarah halwamah lan mutmainah godhonge songo uriping menungsa kang purba wiwara sang perkara utawa duweni bolongan songo kang wajib dijaga parandene gambar kekayon ngandhegi jejeg mulinge wong kunarpa lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton yaiku waton urip ing nganggo dasar bener sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada jenna jiwana yen lena kena ana gambar kemamang wong urip aja duwe rasa panas ten marang ketrimane wong liya yen to nggayuh ketrima lambarane sapa temen tundhone menangi temah nglakonana tapa japa srana resik kalawan gentur gambar manumrah bisa kang marati renggane nengganan samat sinamadan daya binayan tapa silira dipunangkem diciwit krasa lara aja seneng nyiwit marang liya ing kono ana gambare luntung jaman kula pancen padha sugih petang-petung dina 7 rangkep 5 sasi 12 taun 8 indure 4 dina 7 ana petungane Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kemis 8 Jumat 6 Selasa 9 Minggu 5 rangkep ing dina manis paing pon wage kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 Sawsirala sura sapar mul badamul Jumat dilawal Jumat dilakir Rajab Saban Poso Sawal Dzulkaidah Gesar Taun 8 taun alif taun he taun jimawal taun j taun dal taun b taun wawu lan taun jimakhir windune papat windu adi windu kuntara windu semara lan windu sancaya ana gambar macan mapan ana kiri-kiwa gambarane wong pinter kang ngiwangi perang pinterane nalisir mriko grenggo bener nalisir mriko grenegara ya nalisir mriko grane agama kebone gambar ana ngiring gambar wong bondo kang temindhen sing traming gawe sing pamrih nrimo ing pandum tur tanpa ndarbene wat kadigang adigung adiguna Adigang lakune kita ngendhelake mlayune banter Adigung lakune gajah ngendhelake krasane Adiguna lakune kula ngendhelake marang sembure manti nanging elinga uriping menungsa kenggonan lipi lali owah kalawan gingsir nyokro manggilingan pentra sundulangit menungsa duwe lali segara pasanggaman menungsa duwe pangapesan dasamuran mohong kagungane Gusti kang Maha Agung yaiku Gusti kang Werang Sinembah sagunging jalma kang tuwitah ing Marcawada. Ana gambar gedhong suwung wong mati bakal mlebu nang alam kubur bondo donya ora digawa. Derajat pangkat ora kanggo syarate apa? Mori putih, amal soleh, sarta dipakati luhur kang migunani tumrabenan agung. Kiwonten ing gunane gambar Kutala Cingkara bola-bola foto yen cara malaikat mungkar kalawan akhir. Nunggu jam kubur takoni sapa pangeranmu apa agamamu sapa nabi apa kitabmu lan sapa sedulur. Takoni malaikat ora iso jawab sambut godo. Yen suara
Nanging yen ditakoni malaikat iso jawab slamet urip ana ngaku. Kuwi naling ing kayeng ginambarabang pasemone gambarabang. Menungso kang dengseng dari marang balik hawa nafsu. Dene cemplung maring jere kasengsaran gajah mati ninggal gading. Macan mati ninggal huluran. Menungso mati ninggal jeneng sing apik. Jeneng elek sasar robot manji goro.
Merica kecot singgah ya saunine wong ayu ngrakena ati kelampi cekak nora ketang dadi batur dadi batur emas terima dadi batu terima dadi babune nah aku gemang mbok dewayu mondak atika lara bombong nyemong iki suka ngerada selawase